Neng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih ya rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok Lah, kan. iya. Saya aku dihujat Mas lho, nek Iya. ora lah jarimu bodoh amat maksudnya. Lah ya wes jo menggiring tapi. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Jangan bodho amat. Wes lenggah saiki. ya. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah tulis cerita sik dawa. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dola. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan Jo lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho gundangan Jo ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal Nggih, 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo ngombian sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas. Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Ya. Mara sang Arjuna Dasmunira kama nungsan sawangnya gentreh memanis liringe dikamantyan kengis sing ujwala kungas singa mulat leng-leng brangtok Kakang Badranaya wiwit kuncung nganti gelung kedhiwrihatna Lambudidaya netepi darmaning kasatriyan kanthi sak becik-becike ning yogene palungguhan iki aku lan kadang-kadang Pandhawa nemah lakon sing pahite kaya ngene peteng dedet kaya ora ana sulak ing pepadang.